Pratala kowe ora pacring kowe. Naga Candala. Apa karepmu? Kowe teka ana ing leladan Kraton Sabta Pratala. Badheke tumindake Sang Prabu Naga Candala. Cilik alam semono ingin kumeneng ratu ing Sabta Pratala kamangka. Sang Prabu Naga Candala yen wis kelakon dadi ratu tatanan ing Sabta Pratala bakal dirubah total. Apa yo penganggai Sang Prabu Naga Candala kuwi? Nek Naga Candala kelakon dadi ratu tatanan negara arep dirubah total. Bener. Dirubah kepiye? Wong bener bisa keliru. Iki angel lho. Angel. Iya. Upatine ora pendidikan ora iso. Wong bener iso keliru. Wong keliru iso bener waton. Lho ana syarate to. Syarate apa? Nggawa sapi Brahma rong rakit. Walah, iki sepisan. Sing jangkep ana loro. Nek tatanan Sabta Pratala piye? Biyen ana bayi lair ngombene apa? Ngombene susu. Beda. Lho, kok beda? Nek Sang Prabu Naga Candala dadi ratu, bayi lair ngombenane arak. Arak. Iya, dadi bayi iki besok gedene gen padha kuplak. Sing pinter Sang Prabu Naga Candala. Enak to? Ombenane arak. Arak. Dadi bocah cilik kuwi mesti pikirane koplak. Oplak. Sing pinter pepundhenmu Naga Candala. Makme bayi lair biyen ning Sabta Pratala nek bayi lair. Makme apa? Lumrahe bubur. Iya. Nasi yo. Beda nek ratune Sang Prabu Naga Candala. Bedane piye? Bayi lair dikeki mampu lumpur. Lumpur. Oh iya. Ape pramo? Kok bayi kok pengen mangan lumpur? Supaya gen koplak gen mudial. Saiki aku takon. Aku kok terus ae. Umpama kowe diwenehi mangan lumpur ki gelem ora? Aku ora gelem nek menehi gelem. Ora kengel wong pinter kok. Iya. Wong pinter iki njaluk gelem dijaluki ora gelem. Iya pinter kowe tinimbang wong bento. Oh, waduh manjlok kono. Sabta Bawana. Piye? Saiki negara Sabta Pratala mbok ulunke apa ora bobot timbang lho. Dipikir. Saiki aku yo njaluk karo kowe. Kandhane kalu kon mehke. Taren kawula kalon Sabta Pratala. Kira-kira kita wenehke kowe ora? Ayo tarenono. Hei kawula. Ing Sabta Pratala. Dina iki kraton Sabta Pratala tak jaluk oleh apa ora? Oleh. Kuping. Oh, Kyai Kembang iki nek rukun iki. Aku iki dulurem. Wong Kembang ki dulurmu. Lho. Kowe ora ngerti Kyai Kembang sing kaum tani nandur jagung 30 kilo pes. Senengane jagung nandur sing jagung unggul sing jenenge perkisi. Perkasa. Jagung perkasa. Ora ana kok jagung perkisi. Lho piyayi kok sing ngomong kok. Nek ora piyayi ya perkasa, nek piyayi perkisi lho. Bulet kata jenengan. Anyar iki. Pripun? Anyar iki anyar. Lah
kok kula Kowe niku. tepung iki ora. Ora tepung. Ora tepung marek ora ngampilke. Kowe muni piye? Omahe cecek ora ngampilke wedi nek aku disugaya. Memang tak kandhani. Lek San, kowe mara ning omahku. Pite wis tak kurungi, kowe nek mara ning omahku kowe tak belah. Wis gina. Aku arep mbok belehno pitik. Baleni. Lek San, kowe mara ning omahku. Pite tak kurungi, kowe mara ning omahku tak belah. Wis gina. Aku nganti jumbul. Jenenge iki ora san. Sopo? Naga Candala. Lo nyokok, sapa mang? Naga Candala. Noko Candala iki rupane bagus ganteng. Aku ora bagus piye? Apa kurang gagahe lho? Delengen awak. Pripun. Boten apa-apa. Dicong ngerokke iki lho. Sitan. Sing jogro sinten? Iki lho. Piye? Kon baleni. Aku buat jongkroke. Sing jogrono kowe sapa? Kowe. Ora Piye sumpah demi Allah. kowe mang muni piye? Aku ngomong ning arepmu aku balik. Ya terus. Hanya banyak lho. Wah, jenenge dijokroke. Sing jokrono ora aku. Lah sing jongkrokno. Kowe dhewe sikilem kesripot. Oh, nek sikil kesrimpet dhewe iki jenenge sikil gathik. Ayo. Yo pateh kok sikile gathik. Nah, Patih cacat. pateh kok cacat ki mbiyen nek ora nyogrok ora bakal. Bener aku mbiyen pancen aku ora sekolah. Aku ora duwe jenazah. Ora jenazah. Ijazah. Wah, aku ora duwe ijazah. Pancen biyen aku nyogrok, ning nyogrok bojomu. Baleni tembungmu. Baleni tembungmu. Guyon. Aku nek ngrasakno omong aku Hei, Sabto Bawono. Naga Candala piye? Piye? Ayo. Negaramu Sabto Pratelo ulungke. Anjen ora mbok ulungke. Sabto Bawono. Apa kowe teko kelakon tak pancat pundiak? Tak cekel siram, tak untir pejot gulung. Kowe ngenges aku yo. Perkara Kene aku nguyu mbok tukang saka ngarep. sing tundang sapa? Kowe. Lah nggih, aku ora ndukang kowe geblak dhewe. Dikeblak dhewe. Mboten dibodoni. Lah dipodoni. Bodoni. Ayo. Kowe dina iki gelem bali bumi apa ora? Nek aku ora gelem, dur kowe iki arep apa? Sabto Bawono. Kowe bakal tak pedhot gulumu kanggo pangewan-ewan ana ing kraton Sabto. Keparake prajurit.
Siap gulune. Oi iku. Antemane atos tangane. Oi, oi, oi. Oi,
ono nganggo. Sorry ya. Sorry. Ono piye?
Ana apa? Hei, Ana apa? lho kok ana apa piye? Lagi sing tenanan. Aku wis tenanan. Nek kok kalah yo aku. Ya iki lagi sobek. Hati aku sing Ganti kowe. Yo. Oke, oke. Aku mbok tulungi. Kowe menang. Oke, oke. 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 Ya. Oke. Ayah. Oke. Melu aku. Kowe kok melu. Aku kuwi kok sing kaya prajurit lho. Ora prajurit piye to? Lakumu kaya gaci. Ayo. Iya. Aku melu. Baik iki mau. Kowe melu ya semangat. Sup. Formasi. Formasi. Buktiano. Formasi ayo. Iso yo. Ayo formasi, formasi ae. Terus aku kok sok desa rene. Sok desa ora. Iki pameri formasi. Formasi ora gumun. Kowe iso, sing iso dhewe ora kowe. Aku ya iso formasi. Formasi. Duduk pompo. Formasi ra bener. Piye? Apa ya bener? Hei. Iya, formasi kok malah wae-wae. Kalau formasi kok. Apa awak dhewe apa kok? Formasi aja kembali. Sawang. Bedo. Formasi didelok. Piye? Delok. Formasi. Iya. Iso. Buktiano. Formasi. Formasi. Ya. Masuk. Masuk. Sidon. Aduh. Piye? Formasi iki ya kaya musuh. Jane emang lho, aku ngubungi kandang. Apa jempol sikian beripatku kok rek? Jane aja kaya kancane, anyar. Kowe ini ada ono bune. Ayo sok. Balik. Ayo sok, ayo sok. Oke, baik. Ayo sok. Udah anak buah ali pagi. Lepani mati musuhe. Mila, sendi. Mila.
Wis bagus. Ora. Ayo. Saya wani maju. Cek. Cek. Angpit. Ayo lanjut, lanjut. Langsung, Boy.
papan kene durung ana sing bencet kulite. Tinggal glanggang colong playu. Teges sing mbok karepke kepiye, Mega Mendung? Sing tak arep. Wae kudu suling. Yen pancen ra mati sodangan Edian. Yen kaya mangkono, ayo. Ditontono ijen padha ijen. Kowe apa aku sing bakal tumekane pati ana papan kene? yen pancen kaya ngono, ayo ditentok. Maju salegane atimu kowe. Hei, hop hop wis. Hei, hoi sik. Hei, hop hop. Hei, sweet. Oh, pika. Hei. Otot ya. Loh, melayu kowe. Ayo. Maneng pati. Ora bocah cilik wingi sore. Ning papan kene. Tak akoni. Pancen ra kena tampani sembrono. Ning watahe satrio. Ora mundur tantangane musuh. Mega Mendung, Mega Mendung. Jebul kaya mengkono. Ora pisan ora pindho. Kowe ning pengarepanku melayu Mega Mendung. Aja kok sengko. Waning pati. Wedi karo kowe. Aja kesengko. Ning papan kene aku kalah karo kowe. Nanging ning papan kene ditentono. Yen pancen kowe bisa, ayo. Kowe duweni Jaya Aji Kawijayan katon kene pengarepanku. Katon ki! Ora bocah cilik wingi sore. Ning papan kene watahe satrio. Kowe nantang. Adu Kawijaya. Akal tak wujud. Arat. Mega Mendung. Jebul saka bocah cilik wingi sore. Ning pengarepanku kowe mendo rupa dadi kawujudan kang kaya mengkono. Nanging ning papan kene kowe bakal mati saka tanganku. Iya. Aji. Alimun. Iya.
kaya buta sing kaya mangkene. Nek pancene kowe wong sekti ora usah dadak kowe ngoceh kaya betet sewu. Tak enteni ning pinggir alas kembang kene. Lelepo pakanaku iwak mentah tak pangan ning pinggir omah lawoe brambak kuyang. Hei, nek pancene kowe sekti mahamur ora usah kowe dadak sesingitan ning papan dulu. Iki lho musuh wong-wong saka Sabda Pranata. Hei, nek pancene kowe ora wani, hei, ayo maju, ayo. Ayo, hei, semangat tenan iki ndak ro aku sing diati iki. Tak kuwenalne karo wong dukaku ngombang iki warga Kembang ben kenal karo aku. Soale iki semangat bengi iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo so. Dipun tepungaken Pak Ibu. Nami kula niki mboten sinten-sinten, dipun tamataken nek kepethuk jenengan nggih mboten pangling. Nami kula Dasa Supri. Mantep to Pak, Bu. Ning kene iki aku ora dhewean to Bu. Iki jana duwe kanca lho. Kemati ya gumun. Ning tenis dhewe Bu ya. Adine sing digawe iki lho. Wis ayo kanca-kanca tak metu. Waduh sosok. Kowe iku lho sosok. Duwe kanca ra konsekuen belas. Ning dusun Kembang iki ana ketoprak. Tak rungono kasa jagung kono aku keturu kok kowe iku meneng ae jiblek wae. Iki wis jam pira kowe kok disiki metu? Men. Lho kowe iku lho men. Ana apa sok?
Kowe iku lho kok ngeresung mula nek ketoprak kembang iki ana mustika budaya kudune ya kowe ya tangkap sasmita. Ning desa kembang iki ana ketoprak Pak Pandi saka Tempuran. Wis kondang kalo kok ngono lho. Lho kowe kok iso kondang ngono lek iso. Lho kowe ora ngerti piye Min nek ketoprak Pak Pandi saka Tempuran. Ketoprak iki wis anjane bawana. Iya, bar iki kondangdutan. Ya wis, ngene wae ora usah dadak kakean rembug. Iki wis tengah wengi wayahe taman ketoprake Pak Pandi. Ayo sodo delok taman ketoprak so. Ayo men.
Oke. Aku bali nanging nek wis nganti rangketanmu Nagara. Pak Ujo sakersani ro yen pancen sira sapi tanding ngomring wah ing iki muting pamanmu. Ini ojo tinggalake omoni.
wajar menika saja. Napa panjenengan menika pinanggih sato ingkang galak napa kados? Nuwun sewu. Kepareng mila krambu. Tuhunipun panjenengan menika sinten? Lan saking pundi? Cetipun wanita. Kula pun saking Sabto Prabu. Saking Praja Sabto Prabu. Menika lho. Jawa kosok langsung. Pinjenengan niku sinten? Dipun wanungaken kula Joko Winadi. Joko. Kok lajeng panjenengan sajak bubuk tuhunipun wonten menapa semanten? Joko Winadi. Estunipun kula nembe kemawon nilaran Sabto Prabu. Jalaran nembe kemawon wong peperangan ingkang dipun tuwuhake dening Pamanangga Candala saking Mila. Kados lajeng Malah yang sepuh kula menika Kanjeng Rama tanding kelawan Naga Candala. Malah Naga Candala menika kawujudanipun naga. dados naga. Kanjeng Rama menika badhe dipun kausul. Lajeng kepareng panjenengan kados. Menawi dipun keparengan kula badhe nyuwun sabiyantunipun panjenengan. Oh ngaten, monggo bodhreaken. Menika kawujudanipun naga. Dados naga ingkang ageng menika. Matur sumikir kula ingkang badhe jemparing wujuding naga kula wau. Eko, Dwi, Tri, ya. Monggo dipun Aku matur nuwun karo kowe sakwise iki bisa nyampurnakake aku wujud naga ngepasi taun setulegi. Nanging Kang Mas Prabu Nagaraja tenane aku ora mati. Tenane aku ora mati Kang Mas Prabu Nagaraja. Aku mung cukup ngalih panggonan. Naga Candala. Nanging panggon aku dina iki manggon ana ing sisih wetan. Sakwise aku manggon suwene 3 sasi aku ngalih panggonan meneh Kang Nagaraja. Sakwise aku manggon sisih wetan. Sura sapar mulut aku manggon sisih wetan. Badhe mulut madi awal madi akhir aku manggon ana ing sisih kidul. Rejeb ruah poso aku manggon ana ing sisih kulon. Sawal selo besar aku manggon ana ing sisih lor
Kang Mas Prabu Nagaraja. Saiki aku bali manggon ana ing sisih wetan. Lamun wong-wong kang manggon ana ing tanah Jawa utawa tanah Jawa dheweke kepengin duweni karep utawa kepengin mantu. Lah kok nerak papan panggonanku bakal nemu bebaya Kang Mas Prabu. Ya Jung Prameswari. Satu hune kadang ora mati. Dhewek ning paring atur marang pun kakak. Ilang sipating jalma manungsa. Dhewek ning miguntas. Kula kanggo pangeling-eling. Ilanging kadang mukae mau kang kena diarani naga taun. Kula sapa paring dawuh marang kabeh para kawuling Sabta Pratara lan ing bumi loka sumrambah marang kabeh para kawula ing dusun Kembang. Yen to duweni kawigaten kang luwih wigati, tegese arep garpe gawe apa arep garpe karep. Aja nganti nerak dawuh kadang kae. Yen to ngampani nerak bakal nemoni sampe. Dawuhmu jalan sithik wis. Kaya ini sapa bocah bagus kae? Pawelan menika ing paring sampeyan dumateng kasih. Oh, kang paring sampeyantung. Apa wis ngerti sapa asmane? Durung ngerti piye? Nuwun sewu ya pisan. Leres nitik dhateng aturipun anak kula. Menawi panjenengan kang paring tetulung dhateng kula. Boten badhe sisip ingkang dipunaturaken ingkang putra Dewi. Mila saking menika ngiras pantes mbok menawi mangkenipun kula saged nyembelih dhateng panjenengan. Paring asma sinten ugi mijil saking pundi. Nami kula Joko Winadi. Kandang langit kemul mega bebasan. Kula mboten gadah papan dinding. Nanging kapinujon kula pados sato wonten ing tengahing wana pinanggih ingkang putra ingkang mundhut tulung dumateng kula awit ingkang sinuwun Nagaraja manggih bebaya. Ya napa nggih? Ibune lan kang sirani. Jeneng piyayine bagus, gagah pijeksa. Lho papan gunung kok ora duweni. Ayo kok lompat tenan ya. Mawon Cepet-cepet. Rama nalika cangkrama menyang satengahing alas kaya nate ketemu. Mbok katen kemawon, boten sisah dura. Mbok bloko kemawon. Waleh-waleh punapa rening panjenengan ingkang mundhut priksa. So panjenengan tuhu setunggaling nata ingkang waskita. Tunipun nami Joko Winadi menika namung sesinkron Nami samaran. Lajeng tunipun kula saking kraton Purwacarita Prabu Sri Mahapunggung ing Purwacarita. ya tenan.
sampun kula aturi Betul menawa Nuwun sewu Sri. Sang Prabu Sri Mahapati. Menawi wonten medal monggo katuran tampil dhateng kraton Pratara. menawi kepareng dalam kados ngaten bombongipun manahka boten kanten-kanten. Rene panjenengan sudarmanipun Dewi Respati. Mila menawi wonten keparengipun rene kula katuju kula dumateng ingkang Respati badhe kula boyong wonten ing Purwacarita lajeng kula muktekaken minangka garwa Prameswari. Dene Respati kae lho kaya ngono. Dawuh dalem Sang Prabu Sri Mahapati ora susah gak ambal. Banjur kowe kepiye? JS pun kok jenengan punika lho. Kula niki was-was pun. Ayo piye? JS pun kok jika diraos. Usah. Iya kene iki lho. Jenengan menika lho kok wis. Durung wayahe. Kang sira kejaba saka kuwi. Kang sira kuwi calon ratu. Banjur kepiye Sabta Pratara? Menapa panjenengan boten ngirake gadhah kekuatan? Iya. Saka karepe Rama lan Ibu uga kepengin tinggal ngomong wayah. Nanging Kraton Sabta Pratara piye rawuh nganggo tujuh beneng. Cek pasrah panjenengan. Yen-yen yo jaman aku karo jenengan. Kuwi gudelan kebo. Ning jaman saiki kebo aku gudel. Harapanipun Ngono diweneke. Nyah wae. lestanipun Iya. Gugum bae. Rama dumati. Nuwun sewu sih. Menawi kados ngaten ingkang dipun kersaken Sinun Prabu Sri Mahapati. Kula aturaken kanthi kula kekalih. Mugi panjenengan kesona dhateng anak kula pun Respati. Kang boyong wonten negari panjenengan kinarya dados garwa Prameswari. Respati badhe nglayomi kados Jipara kula piyambak. Tapi kira kepareng sak menika Respati kula boyong wonten ing kraton Purwacarita. Monggo kono-kono. Lagipun Pak. Sayang. Sapa pareng kula nyuwun pamit. Monggo-monggo nderekaken sugeng tindak. Ayane Respati. Yo yo niki.